Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelameti tekan 1000. Oh iya. Wayang Kilat, channel kisah pewayangan Jawa epik, seru, dan penuh makna. Pandawa, Kurawa, Semar, Gatotkaca, Arjuna, semua hadir singkat dan menarik. Subscribe sekarang. Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati. Ya ta. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sik komanan 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimba ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN-PN gaglaken. Waduh. Kono nya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti, irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh iya. Padake ora ngerti. Heeh. Ha. Iso lulus, dilongkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ora patiya tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya, heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Heeh. Kok tak dol neh ya. Wis cah nekat tenan. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mir Semin. Tak rewangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tak rewangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngekhlaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Hei. Wah, keprok watu ndasmu. Sik sik sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis Gong. Iki kowe mau piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki mendonga ta, Tru? Heeh. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus methungul ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Wije. Wije wije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Petro. Ayo Tantro. Ya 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 ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Tel kita kok beli kita. Ngawur. Aman Suramrata cek, Truk. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggon Nenggala. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi Nenggala. Iya, iya. Nyo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glati pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Petro, Petro kandang malah wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Oh iya iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngono wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentokke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon jangan sekencan panon. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Hah? Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik, kuwalik. Nule nang mburi? Ora. Panus maning jajaran sultane bone iblis anak kuwi. Jagat dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke oke. Sapa-sapa dukane. Ayo, Baladewa, mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Iki aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata, Jaya Dimeja. Wah, setan, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Su. Kowe cangkemmu ayo jojoh Nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takono bodoh. Kowe Bagong. Iya, iya, iya. Wah, kalah setan karepe dhewe. Wah, Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugoro kalakon gletek tengah kurban. Sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pinter kantong bala. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golekno lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mung kari ndelok ya. Kene iki sing gembrobyos urang-urang bejane totoh nyawa e padake. Nggo. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, lho, wis ha, ngono. Minggat to. Ganggu wong ngombe es. Nek bayar urung? Urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok nglelengi ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amergane ukurane sikile beda. 1 3 6 1 4 5. Kok iso, Gong? Ha ketindihan sewengi. Peredaran darahe ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang ya. Kok jur cara Mandarin ora? Remo dening aku kowe, Pak. Lho, iki nggawa genter iki apa? Hocah. Wah, setan iki Bagong ngisin-isin aku tenan iki. Iki nek ditonton wong akeh Baladewa polahe kaya wong edan. Aho ecu. Wah, wah, wah. Wah, iki wah. Wah, montar ya wah iki. Koko Prabu raturi kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Koko Prabu. Kula ingkang rayi pun Kresna. Ah, jagen dewa Bathara. Andiku andiku bocah berasa. Kula aturi sareh Koko Prabu. Iya, iya. Hah? Saren, sareh. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, iya, saya Prabu Ndarawanti. Wis. Prabu aja ngengkep-ngengkep kaya ngene iki. Saudara sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Iya. Inggih, inggih. Kresna, wonten karing dawuh. Kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo, kendel. Iya. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, ya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbanata. Garba Resi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku ki sing arep karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Gawe panjalmaning Bathari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih, boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal, salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, arep percaya aku apa ora mburimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Heeh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula punika Endang Loro Temon waton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil reruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendra riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenge temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debog swasa puscindhe parijata kencana gamelan lokananta tinabuh ratu sewu negari pangombyonging dewa bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debog swasa puscindhe parijata kencana pangombyong dewa bagus gamelan lokananta dinabuh ratu sewu negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ing. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetepun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggahan wonten Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi, Yayi Prabu Sir Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawara Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa reruba ya wae. Pepenginan mengono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani wanara seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu dewa ndaru gedang mas debog swasa puscindhe parijata kencana. Gamelan lokananta ditabuh ratu sewu negara pangombyonge dewa bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin, salin piye? Le dandane ra dong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet-prepet. Terus ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki le salin piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Iki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susuk ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku le salin piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndadak kuwatir tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong. Bolong-bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing tak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing wisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa puscindhe parijata kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh, alapa bapak iso mujudi kabeh sing dingendikake Sinuwun Kresna? Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi nggone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, kon bayar sik. Heeh, cerewet ki ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mesora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Manahe krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 iki akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Kuwi senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi kakangne engko ora tak weni meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik matur karo bapakmu ya ponakan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotamanono kowe dhewe peken dhewe, nggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wis kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang mas debok swasa pucinde parijata kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga. Ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Ndaru gedang mas debok swasa pucinde parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih ratu sewu negara. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindene pira? Sakarepmu. Pun nggih? Iya. Pareng. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Ndaru gedang mas dasa pucinde. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk duwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan apa? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menawa butuh sawaya-waya ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot kowe ora? Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ya contene, Tru. Ya. Enten apa, Den? Ah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wonten ingkang kawiwaha tanana liya kejaba amung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik. Karang Kadempel isih katon sepo sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar? Nggih. Sak banjure kepiye? Mitra taturipun Petruk Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocahe niki mengke bakale ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Lek kula ajeng ewuh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Ah, Petruk matur nek reruba panjaluk ing pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma, ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok suwasa puscindhe parijata kencana. Gamelan Lokananta ditabuh ratu sewu negara. Pangirite dewa bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar, apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Bandha. Wanara seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gamelan Lokananta kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa puscindhe parijata kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya. Wondene Nalindra sewu negara tanana kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndrawati Kakang Nayantaka. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani. Ning kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula. Kakang Semar, aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar, aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar, aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Hanoman ing Kendali Sada. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubandha. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakayaning Kyai Nayantaka. Kakang Semar, senet senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo Endang Loro Temon. Lajeng keparengipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Nala Gareng Petruk Bagong. Dalem Pak, dalem Pak. Nun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Heh, Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Wis siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wes. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah jan. Ya Tre yo, ya Reng yo. Ya. Yen aneng marga memalat kung dosang gondo astratmaja. Petro. Nun. Ngopo? Didhawuhi bapak kon nderek sampeyan. Wah, ngribet-ngribet tilaku. Lah pripun to? Supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso. Supaya enggal prapta ana ing negara Singgela. Kowe ngerti ya, negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar. Mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela. Napa kula ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku? Kowe duwe? Duwe. Aji Bandung Bondowoso. Kula duwe aji Maesa Jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarepmu. Oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, wis tak akan dawuh. Nuwun sewu, nuwun amit pasang Kalimantabe. Sampun kinten kula cumalerna. Karena nembe sepisan menika kula sak pejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna. Wah. Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake. Yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku satriya ing Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Kowe lah dalah. Kowe lah. Persasat kadidene kejugurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biyo biyo. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat. Menika Raden sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jengandika Raden Werkudara. Yo. Nuwun sewu ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula, kula pun satring Madukara. Raden Janganongka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Weh lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kaliyan panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedaran lan panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ngibadah. Ah nggih, nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badran, Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos entepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Ya. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa klakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake ratu sewu negara. Mula gandeng kekagungan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujute ratu sewu negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh, Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sakbiyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangke badhe ngirit ratu sewu negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra, Nalindra sewu negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala ratu sewu negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuhing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho iki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa bara colok lintang dadi pengantu-antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki. Sewawi kula dherekaken sinuwun. Bu bolangan itu sapa sing gawe? Arjuna Suwandi. Inggih Kakang. Tumunten ngatimbalana menawi gatosipun. Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi Pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka. Wis ulun lilani gagi matura. Wale-wale menapa? Mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sakmangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi Pukulun keparenga sakmangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debuk swasa pupus cindhe parijata kencana mboten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi. Mila kelanana dinten sakmangke Pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas. Waton paduka Pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi Pukulun. Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya. Ah, nuwun sewu lho, Dik, nuwun sewu. Mestinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing neraka ing sithik paudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayogi dipun paringi ngampil awit Emutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngiklasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik? Kula nuwun sewu lho. Mangke jenengan kok mboten maring ngampil gamelan Lokananta lan menapa dipun aturaken Janaka menika. Wah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Di. Arjuna ulun maring adhawuh. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh, alah net, senet ngarep rabi kok ngrekasake wong gerang to, Le. Ah, bae bejane adimu Winala Gareng. Nggih, matur nuwun nggih Pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih Pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanana liya kejaba banget atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi si Kumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestakaken dawuh. Arjuna wonten timbalan kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tathit apa ing kita aturake kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana sartaning gamelan Lokananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun Pukulun nyuwun pamit. Kakang Rata, punapi? Malah kula piyambak ingkang tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur, syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Dubuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Gancing langit kelaplan katon lir kincanging risang mawe gandrung wilatala mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya Siwanoman kalian Bagong. Iya Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki Lurah Bagong. Heeh nyok. Us malah nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku orang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wih lah iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Ora ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Inggih, babagan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, panjenengan terus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecikaning Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho, gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten Ki Lurah Bagong? Kirek. Kok ndak tok disiki ya ta? Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndorowati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho, lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu srah-srahan kethek putih ingkang kudu joget. Waduh, mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget, napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting gelem ora? Ora gelem tak potol ndasmu. Aja ngono. Wah, aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora, Man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhewe tok ndek-ndek ngono ta kok. Lagune sing cedhak-cedhak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Wah, lah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama Tunggal Bayu, Siwa Setu Bondo. Iso apa ora Sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing wana Tebrasara. Kakang Setu Bondo ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, iki apa e? Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yah iki ngene iki. Ora mendhere ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Ngono. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Weh, Gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbung udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepane Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman inggih sarangan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewandaru gedang mas debog swasa puscindhe parijata kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hojat kang samya tumingal. Datan ngantun nalika semanten Alindra sewu negari ingkang saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Yata laruta saking kutha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sabiyantu dhateng Kakang Ismaya. Iya iya iya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayiwangan. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handarbeni. Syukur syukur. Rama pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, heeh, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Syukur syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon ning kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo. Situ Bondo, situ sini. Kleru e. Wah, komplit Pak njaba wis wah. Ndara Werkudara neng njaba, Ndara Garukaca neng njaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya iya. Seneng aku. Ratu sewu negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ning raine elek-elek Pak. Ya wis ben. Wis ben, wis ben ora apa-apa. Sing penting ratu sewu negara. Heeh. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Wis ora usah dadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru kabeh wis cemawis. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Suwe-suwe barisane kok ora aturan kae. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur-ngawur jan wis. Anoman ki lho tunjun lho tunjun lho nabuhi mempenge. Heeh. Wah, ning ketok dawa banget ya Gong. Wah ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok to. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa werna-werna yo mlaku Gong. Yo jujug Darawati yo. Dampyak-dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene. Ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kumajaya Anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk swasa. Nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para nalendra sewu negari cara balen kebo gira ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galih-galih kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik. Nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nala Garing nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon, nganggo klambi lurik, nganggo jarik, nganggo keris kuwalik. Parandiring mangke datane taos dening Ki Lurah Nala Garing, Ki Lurah Petro Kantong Bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek, sinambi nampi dhuwit recehan Ki Lurah Bagong. Wis prateng negari Ndorowati. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Semar, nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra, meh wae jampi sinigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning ewa semono niki dadi anak kula angkat. Iya Kakang, nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pusti parijata kencana gamelan Lukananta sing larape adhiku dhewe Manikmaya. Ratu sewu negara saking negari Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit. Ladalah lara temon bejamu. Wis ora usah ndadak walang ati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Inggih, Bapak. Heeh. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man njaluk dituthuk sirahe kok. Rasane ana semanding nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saka panguwasaning dat kamurwendat. Nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Lah iki ra Abimanyu to? Kasinggihan wa. Oh lah edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Indang Loro Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka ki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo srah-srahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Oh, kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senet ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong ha tenan ora rampung lakone. Ah, wis kowe iki mesti sok ngene iki to. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene kabeh iki do arep ngapa? Enteni sibulan. Kok ya iki ya ngapa to ya? Petruk iki takon jaga ning jaba. Dayohe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ya wis ya Gong ya. Oh, senengane sok. Ki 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 sinuwun sinuwun sapa ki Siwun Kumbina iki diparingi. Ki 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 sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedang. Heeh. Udawa iki wedang. Putih wae iki. Kok putih nyumbange mung 50 iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sapa kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wah lah, nek ora tak aturke sinuwun Ndarawati ora rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Keng Raka. Lho. Kadangku sepuh sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Suratamta Nirbaya. Lah dalah karepe dhewe. Manos malen kancaran sekertalen kawene blenalan. Hei, Kresna, kowe ngapura. Langsung sang pawana balik kula ati walang. Balantara. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu Loro Temon. Nganti saiki dina semangka Bambang Sri lakon karo Loro Temon. Aku ora iso ngrabeke Lesmana Mandra Kumara. Wirang bebareng aku isih kaya Prabu Duryudana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya, iya, iya. Lah kene digedak Petruk kowe gila. Sepelekke ora. Mangsane. Panggere bengok-bengok omong kula. Iya, Petruk. Nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni piye ki mau? Ora usah seru-seru. Koko Prabu latu sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan ora gawe sapa lah takon. Nek udu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate ngaceple iso ngaturake sastra-sastra sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkawis mboten perkawis antawisipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkawis pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti kemawon Semar menika adiring Pandhawa kok. Lah iki aku ora trima. Nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Ndrawati. Mengsahipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni. Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik kok. Kula niku ya anggepe seprana semene dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke ora. Kok kowe. Yo, nek sing ngene iki malang kerik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatare ngobrak-abrik Ndrawati nek arep kaya cah cilik dindhakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya. Wis wis. Sikat sisan kowe. Wadake ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sren menika sinten? Lara Temon menika sapa? Lho, lah lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, Lara Temon menika Siti Sendari. Wah, lah kok ora omong mau-mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalendang Lara Temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kepruken sira iki, Gong. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng rabi. Rabi, Gong. Nggo. Bajigur. Anak ratu dithuki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana bali. Kula ajeng rabi bali ya. Ora bali. Biar. Madangi jagat mungup-mungup sapucaking wukir marebak bangsa mirat Kena soroting surya, mega lan gunung.